edane jan do wong nang mall kabeh. Wong nang mall iki koyo ngene lho nang Hongkong ben weekend, ben minggu. Ben minggu ki koyo ngene. Ana iki sakmono iki penungso kabeh. Kok padha lho. Roti enak-enak, Roti mehong itu. Ada sel-sel itu apa, Beb? sel-sel kamu mau ndeloknya? Oke, kita ndelok sel-sel. Wedok ki shopping wis pokoke shopping. Dikeri dok. Iki lho jane apik beb sak set ngene iki. Iki tapi nggih tapi iki dingge musim adem iki dingin nang Indonesia tidak cocok. Terlalu panas. Ketebelan panas. Kan ini sarang musim adem Hongkong. Di saat musim adem tiba saya sudah meninggalkan kota ini. Oh ya. Itu mata kota ada yang bagus tapi kok mehong. Lambi modelnya apik-apik neh, anyar neh, gara aku pengen neh. Kamu ngetik apanya? Dikeri dek. Sumu. Kamu ndelok kuwi lho apik sing putih. Kuwi apik beb sing biru kamu cocok. Ini enggak kodok. Iki lho Lenyur. Terus Lah iki wedine mambu nang keringet. Iki wis baju musim adem wis mubal iki. Wis sriwing. Kita ini wis paling lek nang Indonesia ora patek gawe jaket gawe yo. Apa nih petang plus songo? Tuku kamu kan suka yang begini. Aku jadi ya suka. Gawe rada dicondong ngono suka. Iya suka. Paling lek L iki mlor ya pas lah L. Iki molor. Iki ukuran lu apa wong bule lho beb L. L ukuran luar negeri lho. Kuwi L. Ya ora lah. Lek cilik ya ora lah, Beb. Cewek iki lek ra shopping. Wis gak enak ya. Lek aku L muat, Beb. L iki gede lho, Beb. Mosok kowe ra muat to? Sakmene gedine kok dijajal no. Sakmene gedine mosok ra muat. Sual iki duduk kalau bab sing sebelah kono lho warnane beda, ireng. Warna lepis. Terus ngene kita akan anu dulu ke sini. Ape Bro, lali dicintai. Di like, comment and subscribe. One hour later. Halo, welcome back to my Kecrut. Salam mucrut pejabat Icli. Ada di Plaza nih guys, karena di luaran hujan. Itu lho beb soalan kayak ngono ku lho medal api. ora penak kowe. Penak. Ya ben dikerok-kerok sama mamas.
Mama siapa ya? Mama Sipit no. Ini pakai hijau-hijau. Kapan ya aku bisa kapelan kayak dia? Tahun ketek. Ya tahun ketek. Tahun ketek beb, ya Allah. Patah domku iso pada tak gandul nih kene gini atau jani. Kalau Mas Paprika. Api kok kayak anu delon. Lho Mas, tapi iki sing wong berduit iki. Pabrikane sing berduit sing nguduk sampah. Duduk sampah. Maksudnya iki duduk sing murahan gitu. Sing high class. Kita sampai ke restoran Kambotai. Kambotai. Come and buy tea. Kamu suruh buy tea. Ini ada kegiatan. Come and buy and tea. Ini kemana toh Beb? Kamu mau ngajakku makan di mana? Ini? Oh, ini mau naik saja, tidak ada turun. Turun itu exit, apa itu exit? Sana loh Beb, kayak exit. Tangga no. Lah, you mau cari apa? Medun memang nggak dikasih kayaknya. Kayaknya mudun nggak dikasih. Kayak kok ngobos kayak apa Beb? Bocor kayak gas. Tabung gasnya bocor kayak delok apa? Sinema. Kapan pacaran wedok podo wedok terus makan bareng? Mosok saya empek mangan empek lagi. Iki exit ki lho. Genki live ding. Oh, Genki Deska. Oh. Halo Mas, ajak aku makan dong. Tapi saya sudah kenyang Mas. Kenyang makan apa? Makan nasi. Wek. Loh, iki nggih ngeji. Iki nggih ngejunai. No prepayment. Kuwi maksudnya no prepayment ki endi? Private. Aku pengen nang kene iki Beb, tapi yo lek ora geni iki rugi no. Ngene iki piye bayare piye? Kok prepe Beb? No prepayment iki bayare ning sapa ya? Membership transfer. In member ngomong apa? Satu membership transfer. Most populer 24 jam fitness lho iki piye to mbayare? Apa takok Mas kuwi? Kuwi nggene apa kuwi alatnya bagus Beb iki. Alase lek renek cah endo ngevlog enak Beb. Nang kono kuwi. Ratu Iciliknya Jawa Timur muter-muter disasar-sasar nih Bu Pipa Rono. Iki panganan apa tok rame meni. Lah wong kene panganan ra enakno bagine dheke yo enak iki. Bagine aja. Ini dia makan sambel dede ngami. Bagi kita lho ndak enak. Ini Mas, podcast iki. Gak nyapa tuku spot house. Dah. Memetmu tak wehne wong iki lho. Tidak boleh. Memet. Lemet. Tuku
tuku apa kita? Tuku jajan kletik-kletik ya lo. Di sini kita turun nih. Endi dongki-dongki? Alah gah munyer kok. Jalane munyer adewe sasar iki parake nanti iki. Rene lo Beb ketoke rene. Kayak kan kita kan pernah kesasar satu kali, kita mengulanginya kesasar kembali. Susah. Susah. Kita ini bolak-balik nyasar ya, beginilah jalan-jalan kita di hari Minggu. Kluntrung, klentreng. Mana kene toh? Endi? Kita Mohonnya disepakati utrut ecret ocrot. Oke lah, kita akan jalan-jalan guys, ikuti terus.